Tata Kurawa, kula ora ngene ora jegos. Ning sampeyan niku sing nuwun sewu lho, senengane nyalahke kali kula. Kula ora nyalahke, kula niki ming matur napa anane. Napa anane sing kepripun? Nyatane kula ya ora salah. Lho nuwun sewu, nek carane kaya ngeten iki sampeyan tegese ngidak-idak kula. Sing ngidak-idak sampeyan dhisik. Sampeyan sing ngidak-idak kula. Sampeyan golek rai ning ngidak-idak kancane. Kula mboten golek rai, ning sampeyan niku gurune Pandhawa Kurawa napa dudu. Gurune Pandhawa karo Kurawa. Ning guru sing apik napa guru sing apik? Kok sampeyan ngarani sing elek? Nek ora ngoten niku ora trima. Kula ora bakal trimake perkara niki. Lho nek ora trima ajeng apa? Lho, kula manut mau ajeng napa kula manut? Hei! Wong gerang ora toto. Bodoro. Wonten dawuh. Niki teng pundi? Terminal. Anu Pasewakan. Pamalario, wonten dawuh. Niki teng pundi? Pasewakan. Sampeyan ku wong tuwa napa bocah? Inggih tiyang sepuh. Nek wong tuwa kudune ngerti tatanan. Ratu nedeng sine wong sampeyan teng slumong sapenake dhewe. Syukur. Nek ora marahi senengane kok sing marahi nek marahi ora. Nek ra dunekke aku ya ora bakal males. Ae senengane marahi nek mudun apik-apik kok ora bisa. Sampeyan niku sing kula niki wis meneng-meneng kok. Sampeyan niku kula ya ora meneng kok. Sampeyan niku wela. Nggih. Iso dempenang kula. Nggih. Yai, kula nuwun sewu. Kandhang. Wae, Dik Patih. Sampeyan niku patih lho. Patih ki wong nomor 2 teng negara Ngastina. Lah kok mentak. Apa ora isin ditonton kawula semenake? Kandhane mengrubah. Dik Patih, sampeyan niku ora kaya ngono ki to. Kula isin, kula niku pendhita. Kula niku kanca sampeyan. Lah kok dadi sampeyan nyanyi mentak-mentak teng iki niku ora ya mirang-mirang kita Dik Patih. Tak kandhane mung Dik Patih. Aduh, mbok ampun kaya ngoten ta Dik Patih. Mentak. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Oh Prabu Baladewa. Jagat masih saning Bathara wayah tur jagat Padhe Indra Jaladewaku. Yai. Sakalangkung bapa ora sing manahipun ing ora ing Mandura. Dupi kula tampi timbalanipun Paduka Yai Prabu Ngastina. Asung pambaginipun Yayi sampun kula tampi akarya bombong dilawaning manahipun ing ora ing Mandura. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing ora kunjuk ngersa Paduka Yai Prabu Kadang kula ing Ngastina. Yai Prabu Duryudana. Kula cancang bocah weni. Dumawaing wijang rumaketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanen. Boten langkung kasengcak wangken jengandika lenggah Koko Prabu Baladewa. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Raka ing Mandura. Dinten sakmangke menika wonten Praja Ngastina, Yai Prabu Duryudana. Paman kula sejenar prayogakna pekenira anggone ngadhep ngarsane manira Paman Patih Harya Sengguni. Kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara. Namung derenan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabektinipun ingkang ngabdi kunjuk nggih. Kula tampi hakarya bombong raos sing manah paman kula sejenar. Sumawana Bapa Durna. Kasekecak anggen jengandhi kula wonten ing datu ya Praja Ngastina Bapa Brambandurna. Kondok blekuduk soal gembol sumorante hawala kula nuwun inggih Ger sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Sukalima namung kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Bapa kunjuk ngersa Paduka anak Prabu Ngastina Ger anak Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecak anggen jengandika lenggah kula naknan sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Sukalima wonten ing Datul ya Negaring Ngastina dinten sakmangke menika. Apa dene sira Dimas Kartoparmo tatanan sangganing Puranayaka lan punggawa kang podhang gantung sebo aja nganti ning padha saur manuk jeneng manira diambabarake wigatining Pasewakan. Lho diwaji menawi sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhi jimat
sembahan kula Kanjeng Koko Prabu Ngastina karta marmo kadangipun Kakang Hyang Koko Prabu Baladewa sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana dene dinten samangke kula wantun ngrawuhaken dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula ing Mandura monggo samangke menika dinten pasewakan ing adat saben dipun wontenaken beneh kalawan ingkang sampun kelampah Koko Prabu ri kelenggan samangke kathah ing badhe kula unjukaken sobatku Kanjeng Koko Prabu namung saderengipun kula nyuntak dhateng kegembolan ing raos kula mugi paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi Ngastina Duryudana dene kula wantun cumalena hambayongi dhateng menawa paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat yayi nalika kula tampi nawala saking paduka Yayi Prabu Duryudana tumuli kula surasa isining nawala jebul ring katimbalan sowan wonten negari Ngastina anggenipun ngono kula mampakadi kula gelak daya-daya prapteng datul ya negari Ngastina mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang kalaka ing Mandura kejawi namung enggal kula mangertos menapa to sababipun dene paduka ngawontenaken pepanggihan kalanan beneh kalanan adat ingkang sampun mugi kepareng mambabarana ingkang sejati dhateng raka ing Mandura menapa sekintenipun negari Ngastina linuruk ladu batang pinurih dan ingkang raka ing sagah damel tentrem negari Ngastina nanging menawi wonten bab sanes ingkang nedya paduka babaraken madaning pasewakan Yayi tumuli kula aturi paring dawuh ingkang raka nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utawa paduka Yayi Prabu kula nuwun sewu nggih nadyan ngabdi kepatihan semanten ugi rumaos radi kaget manahipun ingkang bapa ing plasa jenar dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benten kalanan adat ingkang sampun mugi kepareng paduka anak Prabu hamba barana ingkang sejati kula nedya midhangetaken ingkang tetela nggih anak Prabu Ngastina semanten ugi ingkang bapa nggih tumuli kababarna mboten kitang sekedhik aturipun ingkang bapa ing Sukalima mangke saged dados cecolok obor penggali paduka anak Prabu hamba bati ngarungkut madangi pepeteng penggali paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana paman hari sengguni Bawa Durna inggih wonten dawuh Yayi nggih wonten timbalan nggih dinten samangke kula boten badhe ngrembak perkawis kanalindran tuwin kula boten ngrembak perkawis kedaton agengipun kula boten ngrembak perkawis kawula negari Ngastina namung wonten ing madyaning pasewakan menika istenipun kula badhe nyuntak dhateng kegembolan ing raos kula perkawis menapa Yayi boten sanes kejawi amung perkawis antawisipun Pandhawa lan Kurawa nuwun sewu badhe ngrembak menapa malih perkawis Pandhawa lan Kurawa menapa Yayi Prabu badhe damel karti sampeka srana nyingkiraken dhateng para Pandhawa menapa Yayi Prabu badhe damel sarana anggen paduka tansah tumindak boten prayogi kelawan kadang-kadang paduka para Pandhawa nuwun sewu Yayi menawi madyaning pasewakan agung menika badhe ngrembak perkawis paduka anggenipun badhe damel srana lan cara damel kacintrakanipun para Pandhawa kula nyuwun pamunten kula nyuwun pamit sababipun menapa nuwun sewu mejinipun Yayi Prabu menika emut mejinipun Yayi Prabu menika kemutan lan sakmangke mboten perlu dipun emutaken dhateng sinten kemawon antasipun Pandhawa lan Kurawa menika tasih tunggil daging-daging Pandhawa lan Kurawa menika tasih sederek sami-sami turasing begawan wiyasa ing sapawarga nanging sabab menapa pendak-pendak Baladewa sowan wonten negari Ngastina ingkang dipun rembak namung mejahi para Pandhawa pendak-pendak Baladewa sowan wonten negari Ngastina ingkang dipun rembak namung damel cintrakanipun para Pandhawa lho nuwun sewu Yayi menapa boten langkung prayogi menawi jagat Ngastina menika dipun isi katentreman lan karukunan saranipun paduka kedah manunggal kaliyan kadang-kadang paduka para Pandhawa sumangga nipun badhe mestani menawi kathah ingkang sami nyebat Pandhawa lan Kurawa menika tasih daging-daging kula lan Pandhawa menika tasih sederek nika sumangga ning wiwit biyen tekan saiki wiwit kuncung ngantos gelung wiwit jabang ngantos craprak
Pandhawa menika kula anggap satru mungking cengklaan. Yayi, kula nyuwun sewu, kula mboten butuh dipun wejang. Wonten mriki menika ingin dados Nalendra Duryudana, kula wenang murba, moh dipurba, kula wenang masesa, moh diwasesa, kula wenang mrentah, moh diperintah. Kula wenang babaraken menapa ing dados wigatining pasewakan lan sedaya nayaka punggawa sesepuh ing sami rawuh wonten ing madyaning pasewakan menika kedah sami midhangetaken menapa ingkang dados kegimbolaning raos kula. Inggih. Nah itu lho mekaten tumuli kula aturi paring dawuh badhe ngrembak perkara menapa antawisipun paduka Hyai Prabu badhe ngrembak Pandhawa lan Kurawa. Oh Prabu, wonten dawuh. Kula nyuwun dawuh saking panjenengan. Bentenipun Pandhawa lan Kurawa menika menapa? Wonten. Dasaripun menapa panjenengan paring dawuh mekaten? Sekawit sampun kula aturaken sami-sami turasing Sang Begawan Wiyasa. Turasing madu menika para Pandhawa lan Kurawa. Menika tumrap kula mboten wonten bentenipun. Menapa to sababipun kula matur kados mekaten jalaran raos kula menika ngrengkuh Kurawa menika tan prabeda kaya dene Pandhawa. Pandhawa menika kula rengkuh tan prabeda kaya dene Kurawa. Menika pangraos kula. Amargi kula menika tiyang sepuh. Kula menika sing dituwake, kula menika dianggep wong tuwa. Wonten pundi jamak limahipun ing atasipun wong tuwa menika sumurup dhateng rayi-rayinipun, anak-anakipun sami bentak sirah, sami regejegan. Tertentu yang dipun ajab namung kerukunan lan katentreman. Nggih, matur nuwun. Nanging tumrap kula nadyan jagat menika walik watu. Nek Duryudana kon rukun karo Pandhawa, mboten badhe saged kelambahan. Dasaripun menapa? Dasaripun kula sampun nganggep yen to Pandhawa menika mengsah kula. Yayi, mbok sampun kados mekaten, mangke menapa to sababipun dene kula matur ing kados mekaten ketok banget. Yen pancen Pandhawa lan Kurawa menika mboten wonten bentenipun nanging sabab saking menapa gesangipun Pandhawa lan Kurawa menika benten. Gesanging kemundi? Paduka sampun ngenyam kamukten negari Ngastina, Pandhawa sampun ngenyam kamukten negari Ngamarta. Nggih, dipun wawas kanthi netra lair panci sami-sami ngenyam kamukten. Nanging kula nuwun sewu. Batin kula menika dadi ratu ora jenak. Batin kula dadi ratu ora tentrem. Kula lenggah dampar nadyan kebegan brana picis kula menika ratu derajat pangkat ora kurang ning nek sampeyan weruh karo kahanane atine Duryudana Koko Prabu ingkang kula raosaken pendak dinten menika namung rasa waos kuwatir semelang durga ngongso-ngongso menapa to sababipun kula nggadahi raos kuwatir krana tansah gumana musik wonten paningalipun Duryudana menawi Pandhawa gangsal angucik ke Prabu Ngastina tan wurunga negari menika badhe wangsul dhateng pangawaosipun para Pandhawa ing mekaten Duryudana boten nggadahi kamukten sakadang kadian kula langkung-langkung menawi ngemuti dhateng lampanipun Kurawa lan Pandhawa kathah sanget bentenaken bentenipun pendak-pendak Kurawa gayuh kanugrahan pendak-pendak Kurawa budidaya gayuh wahyu ora tau kelakon ning Pandhawa mesti kelakon gayuh kanugrahan monggo padha-padha titaing dewa nek ngonten dudu Pandhawa lan Kurawane sing luput ning dewane sing banci banciladan menika ingkang kula mboten remen gesang wonten ing alam padang ing atase dewa nitahke titahe yen Pandhawa dimbanci yen ciladan ila dalah jagat dewa Bathara mangripi Yayi kula aturi sabar sawetawis. Sampun ngantos denganti Hyai Prabu menika nglepataken dhateng para Jawata jan nyatanipun panjenenganipun gesang wonten ing Madyapada menika ingkang nitahaken para dewa. Menawi ngantos panjenengan menika mangke paring dawuh kados mekaten, tumuli wonten dukanipun para Jawata. Menawi ngantos para dewa menika ndawahaken welak dhateng para titiyang Ngastina, ateges panjenengan menika damel sengsaranipun para kawula sak negari Ngastina. Kula aturi sabar. Sampun lepataken dhateng para dewa nanging monggo kula aturi metang, kula aturi anggelar, tuwin kula aturi anggulung. Menapa to sababipun dene kados mekaten lampanipun? Kula nuwun sewu. Menawi kula jlentrekaken menika mangke dalu mubut mboten wonten pedatipun. Namung ingkang langkung wigati Yayi. Tumrap ingkang raka ing Mandura. Nuwun sewu. Menapa to sababipun dene para Pandhawa menika tansah pikantuk kanugrahan jalaran para Pandhawa menika tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu
mboten nate tumindak ingkang mengeng saking angger-anggering kautaman. Mboten nate tumindak angkara budi candala. Nuwun sewu. Ingkang dipun tindakaken dening para Pandhawa nika bebasanipun paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring payung wong kudanan. Monggo katindakaken tanpa pamrih. Mila mboten maneh menawi kathah sangganing para kawula ingkang sami tresna kaliyan para Pandhawa, pamya Pandhawa menika manjing wana tartemtu dipun wilujengaken dening para Brahmana ingkang mapan wonten telenging wana. Sabab para Brahmana menika kala wau sampun keputangan budi lan para Pandhawa. Menawi Pandhawa manjing wonten ing Karang Pradesan tartemtu saged dipun sengkuyung dening para kawula Karang Pradesan krana kathah sangganing para kawula Karang Pradesan ingkang sami keputangan budi kaliyan para Pandhawa. Upami Pandhawa menika mapan wonten satunggiling negari tartemtu Nalendra wonten negari menika tansah njunjung dhateng para Pandhawa. Negari menika nate dipun labuhi dening para Pandhawa menika lho Yai. Dados tiyang gesang wonten alam Padang menika kedah netepi dhateng kewajibanipun. Sampun ngantos dupe paduka menika Nalendra ingkang sugih tumuli rupian-rupian remen-remen mboten nate ngucapaken syukur dhateng resanipun dat Kambur Wengdan. Kula nuwun sewu. Dewa menika maha prisa, Gusti menika maha wikan. Gusti tartemtu paring kanugrahan dhateng umatipun ingkang tansah nguncupaken asta ngunjuk syukur kersanipun dewa. Nanging Gusti ugi badhe baring dedosan dhateng sinten kemawon ingkang lirwa dhateng kewajibanipun agami. Nggih. Matur sembah nuwun. Pangandikanipun Koko Prabu badhe kula agem pawan wonten dawuh. Wonten pangandika menapa badhe paduka aturaken dhateng Kang Putra. Sareng kula petang-petang panjenenganipun anak Prabu Duryudana menika kula nuwun sewu. Penggalipun janjanipun mboten kok perkara sengit ning perkara meri. Bloko Suta. Pancen kula meri lan kamuktanipun Pandhawa ing atasipun negara Ngamarta menika namung sak prawa lulase negara Ngastina. Ewadene kabagyan lair lan batin sinandhing dening para Pandhawa. Ning kula menika nadyan kebegan kabagyan lair ning batin kula ora iso tentrem, ora iso jenak, ora iso jenjem. Sampeyan mangparing pangandikan supaya iso gawe padhang atine Duryudana. Nuwun sewu nggih. Menika sanes lepatipun Pandhawa lan Kurawa, menika sanes lepatipun paduka anak Prabu, nanging nuwun sewu menika lepatipun ingkang gula wentah Pandhawa lan Kurawa. Sinten sing gula wentah? Kok panjenengan dadak ndangu lho. Ingkang gula wentah Pandhawa lan Kurawa menika nuwun sewu, gurunipun Pandhawa Kurawa menika sinten? Gurunipun Pandhawa lan Kurawa menika Kakang Penemban Durna. Wiwit cilik nganti tekan gedhe, wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti craprang, Kakang Durna dipun pasrahi supados gula wentah Kurawa lan Pandhawa. Lah kok dadine kok beda? Nek ngoten ketok banget guru sing banci ndhe banci ladan. Nek Pandhawa dinewehi ngelmu sing migunani tumraping urip, ning nek Kurawa dinewehi ngelmu sing genthong umos tegesipun mboten wonten nyatane. Kula nuwun sewu lho nggih, monggo kula aturi nimbali ingkang kawogan. Kula namung saged matur kados mekaten menika wonten lepate ngatur kula Diagung Pangaksami. Hoduna wonten dawuh. Hoduna wonten dawuh nggih. Menapa inggih menapa dipun ngendikaken Paman Haryo Sengguni menika kados mekaten kelampanipun. Gondhok blekucuk swalu kembal. Somarante hawala. Dik Pate pripun? Mbok nek omong ki nganggo wewaton aja waton omong. Nyalake wong liya ki penak banget. Wong urip niku kulinakno ngilo karo gitoke dhewe. Aja sok ngoncaki karo tumone wong liya. Nggih. Sampeyan muni pripun wau? Nuwun sewu, ketok banget nek sampeyan banci banjilatan. Sing bancine banjilatan kon pundi? Sampeyan kula wentah Pandhawa lan Kurawa beda banget dadine. Perkara dadi karo ora niku kula gumantung gurune, ning gumantung karo muridé, ngaten. Merga kabeh niku kula paringake wangsane ilmu sing migunani tumraping muridé. Gumantung karo muridé nggone nampa ilmu mau iso temen apa ora. Kula nuwun sewu lho Dik Pate, kula menika manjing dadi guru niku budidaya supaya dadi guru sing apik, sing iso digugu lan ditiru, ora kok guru pagu tur saru. Nggih. Sampeyan nek omong niku nganggo waton aja sok nyalahke karo wong liya. Sampeyan niku kula wastani golek pendhok supaya ketok. Sampeyan ketok teng pasuryane anak Prabu Duryudana ning sampeyan ngidak-idak sirahe wong liya.
Ida-ida Sirai Begawan Durna, sampean ngluputi kali kula. Ah, nuwun sewu lho, dadi guru niku ora gampang, ora gampang. Sampeyan ampun ngawur nek omong nganggo waton. Pate kok waton jeplak. Lha kok kasar sampeyan. Kasar mawon sampeyan yo ngarani kula sapenake dhewe kok. Lha nuwun sewu. Kula niku dadi guru niku duwe ngelmu. Ngelmu niku mujudake banyu sing bening, kan. Wondene murid niku sesa-sesa nggone nampani banyu menika kala wau. Murid niku kula sing resik. Nek Pandhawa niku wadah sing resik tur ya apik wadahe. Kula soki banyu ngelmu kula ya iso dienggo penguripan, iso dienggo urip sak teruse. Mula ya ora aneh Pandhawa niku mesti dadi mergo wadahe wadah resik. Ning nuwun sewu lho. Kurawa niku lho Dik Pati nuwun sewu. Kurawa niku kula upamake wadah wis borot tur reget. Dadi kula soki banyu bening niku ora kok iso dienggo penguripan ning mbrebes mawon. Nuwun sewu. Sampeyan niku duwe kewajiban. Kewajiban kula napa? Ngerti nek Kurawa niku wadah borot tur reget kok sampeyan ora nambal. Kula niku pendhita dudu tukang nambal ban. Kan? Wis tau ngerti kula pasang ban pres ngoten. Kula niku brahmana, kula niku guru padake tambal ban. Lha nuwun sewu lho Dik Pati, nuwun sewu. Sedaya menika gumantung karo nggone tumajuh para murid nampa ngelmune Begawan Durna. Oh, sampeyan ora ngerti kok. Nek teng pamulangan Sukalima niku ben bedane akeh banget. Nek Pandhawa niku kula paringi ngelmu ya ditampani tenan, ya diestokke tenan. Pandhawa, kowe sesuk teko ning Sukalima. Jam 7 esuk kudu tekan Sukalima. Pandhawa 5, Puntadewa Werkudara Janaka Klasdewa. Setengah 6 wis teng sekolahan. Guru teko niku dicandak tangane, diambung tangane. Niku tandha nek murid sing tresna karo gurune. Nggih. Kula wenehi ngelmu ya diestokke tenan, digatekke tenan. Pandhawa, ngelmu iki ngelmu atos sing balung kuleting kulit. Kudu tok lakoni poso 40 dina 40 bengi. Ya do dilakoni tenan ora ana sing nglirwake dawuhe guru. Mula ora aneh nek ngelmu niku ya iso kelakon. Mergo tetembungan ngelmu iku kelakone kanthi laku, lekas lawan kas tegese kas nyantusani. Oh, tembang Asmarandana. Goblok. Niku copong, pocong. Adan? Nggih. Ya diestokke tenan. Nek sampean ngerti Kurawa, oh, Kurawa niku jan keparat tenan. Nggih. Ngoten nggih, Kakang. Nggih. Kurawa santos Kurawa. Sesuk jam 8 kowe tekan Sukalima. Tak wenehi atos sing balung kuleting kulit. Sendika menemban. Kabeh do semaur ketok gumyak lan rame. Ning bareng kula tilik teng sekolahan, setengah 9 durung ana wong. Setengah 10 ming citraksi karo Durmagati. Niku do nggawa kertu, ora. Liyane do teng mburi Sukalima do cliwi, ora jajal. Apa ora kebangetan kaya ngoten niku? Nggih Kakang Durna. Iki lakonana. Pusaka iki kudu tok lakoni, aji-aji iki kudu tok lakoni. Nglakoni 40 dina 40 bengi. Poso. Aja nganti mangan apa-apa. Aja nganti sejak karo wong wedok. Do sendika. Ora ana sing kuat, kabeh gagal kabeh. Citraksi kuat poso teng Sentong 40 dina karo bojone ning jero. Ayo betah wae. Nggih. Do nonton film. Penyakit tenan. Nggih. Dadi aja nglake karo Begawan Durna. Nuwun sewu lho Dik Pati, nuwun sewu. Ngendikane Nak Prabu Duryudana niku pancing para leres. Nek Kurawa karo Pandhawa niku akeh banget bedane. Nuwun sewu. Wong cak-cakane iki mawon beda kok. Sing jeneng Pandhawa menika ngarake Pasewakan Agung. Mongko ratune durung lenggah. Niku wis sandher para nerpati Punggawa Nayaka, kabeh sedeku mari kelu, ora ana sing wani kemecap yen nalendrane durung kemecap utawa durung paring pangandikan. Nggih. Niku Pandhawa. Kula ya wis bola-bali melu Pasewakan Agung negara Pandhawa. Ngamarta. Nggih. Mriki benten ratune wis lenggah, Nayakane rung ana. Lho, kursine isih kosong. Niku napa pantes kaya ngoten niku? Aja kok Nayaka. Nuwun sewu lho, Di. Niki mboten kok elek-elek negara Astina mboten. Nek niki kenyataan. Nggih. Sing jeneng Karawitan Ngamarta karo Pandhawa wae beda kok. Oh, beda sampean tak kandhani. Sing jeneng Karawitan Ngamarta niku penabuhe, wah. Anggres jame kudu
ngiringi sanata lenggah jampar ya do lenggah kabeh ora ana sing cemuit mula jenenge wiyoga wi menika wis ngarani yoga menika tapa brata patrape wong naboni kaya tapa brata lungguh sila ngadep gamelan ora cenanangan minggok nono mringgok mrene nggih niku karawitan Pandhawa jenenge napa Pandhawa laras nggih sindane rek kaya ngoten kok sinden Pandhawa niku nggih apik-apik kabeh dandan yo ayu-ayu kabeh seragam kabeh brose padha kabeh ya men centelane beda-beda nggih nggih niku kabeh ya do meneng kabeh ora ana sing cemiwit beda karo sinden Ngastina sinden Ngastina kene ana pangan wis ra gagas dayoke sapa cemal wancine muni sasi seswa ya karo mama nggih lho ngandel urung wiwit gamelane muni wis sendhe-sendhe kancane turu lah pripun wis sepi kandhanai pira nek kaya ngoten iki nggih Kakang Dirna nggih dadi sampeyan pun ngalake ali kula ning Mang Tintinge awak sampeyan piyambak Mang Tintinge kahanan Kurawa piyambak nuwun sewu lho Di niki janjane kula mboten ajeng elek-elek sampeyan ning kaya ngono niku janjane ming kari srawunge nek bocah niku disrawungke papan sing apik bakal dadi bocah sing apik nek bocah niku papan srawungke papan sing ora apik bakal dadi ora apik lah Pandhawa mangka srawunge ya cilik karo pendhita karo brahmana ing papan ning alas mula tememen ngelmune ya dadi tenan ning Kurawa niku nuwun sewu sing ngomong Kurawa sapa kula lah niku mula ya Kurawa ki nek dinaiki ilmu apa-apa ora bakal iso tememplek wong srawunge wong kaya ngono sampeyan nyalahke aku ora nyalahke sampeyan ning nyatane kula niku ya wis momong Kurawa kanthi apik-apik lah kok sampeyan ngunekke kula ora jegos kula ora ngunekke ora jegos ning sampeyan niku sing nuwun sewu lho senengane nyalahke kali kula ora nyalahke kula niki ming matur napa anane sing kepripun wong nyatane kula ya ora salah lho nuwun sewu nek carane kaya ngeten iki sampeyan tegese ngidak-idak kula sing ngidak-idak sampeyan dhisik sampeyan sing ngidak-idak kula sampeyan golek rai ning ngidak-idak kancane kula mboten golek rai ning sampeyan niku gurune Pandhawa Kurawa napa dudu gurune Pandhawa karo Kurawa ning guru sing apik napa guru sing apik kok sampeyan ngarani sing elek nek terang ngoten niku ora trima kula ora bakal trimake perkara niki lho nek ora trima ajeng apa lho kula manut ki mau ajeng napa kula manut hei wong gerang ora toto Bodoro wonten dawuh niki teng pundi terminal anu pasewakan Tamanaryo wonten dawuh niki teng pundi pasewakan sampeyan ku wong tuwa napa bocah inggih tiyang sepuh nek wong tuwa kudune ngerti tatanan ratu nedeng sine wong sampeyan teng slumong sapenake dhewe syukur nek ora marahi senengane kok sing marahi nek marahi ora nek ra diunekke aku ya ora bakal males ae senengane marahi nek mudun apik-apik kok ora biyen sampean niku sing kula niki wis meneng-meneng kok sampean niku kula ya ora meneng kok sampean niku ora bela nggih iso meneng kula nggih Yai kula nuwun sewu menawi caranipun mekaten paduka selaminipun namung badhe nggadahi raos panggresah duwen panggresula sampun ngaten petanganipun sampun ngantos dipun tebih-tebihaken nggih petanganipun sampun ngantos dipun damel tebih dipun damel cekak kemawon pangraos panjenengan Yai Prabu laturi ngrengkuh Pandhawa menika minangka dados kadang paduka menawi pangraosipun Yai Prabu menika tansah Pandhawa menika dados mengsahipun Yai Prabu dumugi jaman menapa kemawon panjenengan boten badhe jenak tuwin boten badhe sekecul enggak ada negari Ngastina Yai wonten dawuh Yai dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu menika boten pangging kados suwanipun anak kula pun Pancawala kaliyan pun Antasena ila jagat masisane Bathara wayah tur jagat Yai mbok menawi suwanipun Pancawala kaliyan pun Antasena menika wonten wigatos tumrap katimbalana wigatisipun menapa menawi sak mangke nggadahi sedya ingkang sae tumuli paduka Yai Prabu kedah nglenggari Bawa Leksana nanging menawi namung badhe damel bebudhek banyu bening kawontenan negari Ngastina
kedahipun dipun emutaken lancur Pandhawa menika Yayi. Ora buleng Kanjeng langkung prayogi. Kawula nistakaken dawuh. Ana Hanung Hanindita. Bocah mursid iso mikul dumendem jero karo wong tuwa aja mung kandheka ning pangucap. Nanging kababaro dadi pakarti. Pancawala padha raja saprabta munggir cah bagus. Nunamit pasang kaliman tapi tinebina nyula duni dumawaing tawang tuwang wa Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang putra pun Pancawala kunjuk ngersa paduka Kanjeng wa Prabu Ngastina ndak tampa nggih cah bagus ora liwat pangestu ning wakmu Ngastina Tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan prayogakna nggon ngadhep ngarsane wakmu Ngastina nuninggi wae sampun boten kirang prayogi pisamanipun ingkang putra pun Pancawala Antasena anakku nggih cah bagus padha raja saprabtamu slamet Pakdi nering sambi kala praptaku ora nemu alangan sewiji apa aku ngaturke bektiku katur ya Pakdi Antasena anakku cah bagus ndak tampa pangestune wakmu Tampanana tak gegem ndadekake jimat Pancawala anakku lanang padha raja saprabtamu nuninggi wa Mandura kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk wa ya tak tampa pangestune wakmu Mandura Tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan Antasena padha raja saprabtamu pangestune Pakdi Bule hus lha piye Antasena ana dawuh apa Pakdi aku ki ratu Nalendra Mandura jenengku akeh Baladewa Waning Pitu Wasi Jaladara Anom Kakrasana kok Kakrasana Karsana lan sak piturute kuwi jenengku kabeh aja nyebut bule oh ya wis lah ora ngerti wong aku ki wonge apa anane ya nyuwun pangapura ya Pakde nek aku ora entuk nyebut bule nek bule ki sirikane Pakde aku ya nyuwun pangapura wong biasane aku nek ngendi-endi nek nyebut sampean ya bule ewadene mengko aku ora entuk diparengake nyebut bule ya aku nyuwun pangapura nek bule kuwi sirikane Siwa Mandura wis balenono ping 1000 ngas malah bulah bule oh iya ya lali aku lali bentiku katur Pakdi Mandura tak tampa pangestune awakmu Mandura Tampanana ndak gegem ndadekake jimat wayah mas katuran karaharjan nggih inggih Eyang Patih wilujeng niring sambi kala bekti kula kunjuk Eyang inggih kula tampi wayah Mas Antasena wilujeng hooh Mbah slamet tekaku bektiku katur ya Mbah inggih kula tampi nggih putuku Pancawala padha raja sapratamu nggih Eyang Peremban Sukalima wilujeng bekti kula kunjuk Eyang ya tak tampa putuku Antasena padha raja slamet tekaku Mbah bektiku katur ya tak tampa ming wong loro iki mau heeh ora ana kancane ora ya ming karo kakangku Pancawala oh ya syukur aku mau ya liwat ngarep pertapan Sukalima sepi panjen aku tindak ning Ngastina ya mesti sepi sing ning ngarep ming Mbah Putri tok mangani tandurane tanggane mau ora tak elekke leng-elekke piye wae aku ora iso omongan karo kewan kok hus omonganmu iki lho sithikane kok nyelekit ayo digusah ditabok bokonge kowe engko cemburu mau tak tabok bokonge kowe cemburu waton ora nengah-nengah bokong pinggir wae oh ya sesuk nek aku liwat tak taboke gen tak cethote Pancawala wonten dawuh Antasena ana dawuh apa Pakdi ing antaraning bocah loro sapa ingkang bakal matur wis Kang kowe matura aku tok jak mrene kuwi mau janji nalika tekan Randu Gumbala mau aku tok kanthi ning negara Ngastina tok nggo jagani kowe matura wigatine apa engko nek kira-kira Siwa Ngastina lan kabeh sing lenggane kene iki nesu kowe ora usah wedi kowe nggo aku iya Dimas wis kek matur apa anane kaya sing tok kandhake karo aku ning Randu Gumbala mau iya Dimas tak tatane dhisik supaya aja gawe sengkel penggalihing Kanjeng Prabu ya sing ati-ati ya Kang iya Pancawala wonten dawuh wa ning wigati apa
dene sira sowan ana ngarsaning wakmu ing Ngastina. Nggih, ingkang sepisan ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun Wa Prabu Duryudana. Dene ndungkap angka kalih sowan kula menika namung nuruti dhateng drenging raos ingkang sampun tan bangkit pinambeng. Anggen kula kepi lan kumacelu kepingin sanget sowan paduka Wa Prabu Ngastina. Ya, ana wigati apa? Ingkang sepisan ngaturaken bekti dening ingkang kalih estunipun badhe munjuk atur nglairaken dhateng pangunek-uneking raos ingkang sawetawis mapan wonten telenging manah kula wa. Ya, gage matura wigatimu apa? Kejawi ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ngersa paduka Wa Prabu estunipun anggen kula sowan menika inggih waleh-waleh menapa estunipun badhe nyuwun idi palilah paduka. Idi palilah bab apa? Kejawi ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti ngersa paduka Wa Prabu estunipun anggen kula badhe munjuk atur menika wonten suka lilaning penggalih paduka. Aku kudu kepiye? Kejawi kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wis aku wae ora rampung-rampung iki. Kowe iki kan duwe pepinginan ning atimu ora tekan, ngono kuwi sing aku ora seneng. Dimas piye? Kaya-kaya ora wani matur ngersaning Kanjeng Wong Ngastina. Nek ora wani, kowe aja ning kene. Ning ngendi? Ning mburiku kene. Iya Dimas tak tembungke. Iya, nanging aja dadi pasulayan. Wah, kowe iki padha bapakmu. Aja dadi pasulan-pasulan piye? Nek wis niati ngene iki kudu apa-apane wani, padangane wani, petengane apa meneh. Nek cara aku ngono. Iya, ya mung ngrasaku ora penak. Pindah nggon. Ora penak kok bingung. Antasena piye? Ngene, Pakde. Terus terang wae ora usah dadak ditutup-tutupi, aku ngetutke kakangku Pancawala. Ya. Sing wigatine nalika ning kasatriyan Ngrandu Gumbala, Kakang Pancawala ki rerasan karo aku. Rerasan bab apa? Rerasan gone kepengin dadi ratu. Lho, kepengin dadi ratu. Ngenteni lengsere bapakne mesine bakal dadi nalindra marang sapa meneh. Negara Ngastina bakal tiba kejaba mung anakku Pancawala. Ning karepe Kakang Pancawala iki ora dadi ratu ning Ngamarta, ning dadi ratu ning Ngastina. Lah, tekane rene nganti karo aku ki janjane dhewe arep mrene dhewe ning ora wani mergane wedi karo Pakdi-pakdiku Kurawa. Ya, tumuli ngejak karo aku. Nalika semono Kakangku Pancawala ngendika ngene iki. Dimas Antasena aku terno ning Ngastina. Aku pengen ngrasakake lungguh dampar keprabon ning Ngastina. Ora ketang amung telung kedheping paningal, ora ketang amung sak uruping damar sak umuring jagung, aku tak ngrasake dadi ratu ning Ngastina. Mula aku terno. Nek ana apa-apane Dimas Antasena kudu iso ngrampungi karya, merga Dimas Antasena ngerti to pambegane Pakdi Kurawa, siwa-siwa Ngastina. Mesti aku bakal lara nek ora nganti Dimas Antasena, ngono kuwi. Lah aku sing dadi wakiling Kakang Pancawala terus terang wae tekane Kakang Pancawala tekan kene iki mung arep kepengin nyuwun ngambil dampar. Ora kita ngomong sedhela, Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar ke Prabu ning Ngastina. Wis, kuwi wae rasa tak dawak-dawake rembuke ndak selak kewengen. Pakde mung kari entuk apa ora? Nek entuk matur nuwun banget, nek ora iki sing ngamuk aku. Wis ngono wae. Jagat Dewa Bathara. Kok Prabu kados pundi? Kowe lah dalah bocah iki nek mejenun ya ngono kuwi. Omong apa anane cobloko kaya bapakne. Lah aku nek ora apa anane ming ting plintut ki ra seneng. Apa anane gek padang, gek rampung. Nek arep perang ya yo gek perang. Nek arep to weneke dampare ya wis kene sampean lungguh dampar medun saka dampar. Terus kabeh nayaka iki lunga kabeh, kakangku meng lenggah dampar, aku sing dadi nayaka. Wis ngono wae. Paman dos pundi? Ah monggo klasa bantal digulungi. Jagat Dewa Bathara. Iya nek sing nembung Pancawala piyambak kemawon
lari menika mboten gadahi kekiyatan nanging nuwun sewu lho Nger ingkang ngendika menika ingkang duweni kekiyatan bocah surga sraga ning Nyemelangi wah jagat Dewa Bathara Yai saenipun dipun paringaken estunipun menika putra paduka piyambak jernyatanipun tembungipun namung ngampil mboten ketang namung telung kedheping paninggal mboten ketang namung sak uruping damar sak umuring jagung Pancawala kepengin dados nalindra wonten negari Ngastina awon menapa dipun ayu dipun paringaken sebab menawi boten dipun paringaken menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan tan wurunga Antasena ngamuk ning Ngastina rayung lho to Nger heeh tepat wis ngono wae ya saya deg-degan kula pripun Kakang Durna oh monggo Nger pados kontrakan anyar mawon Nger kisah saking negari Ngastina mriki menika ngantos Antasena menika ngamuk oh bocah menika ndugal kewarisan ngantos Antasena menika mah nggih damel geger wonten negari Ngastina sinten ingkang badhe nampaken kridanipun Antasena oh Nyemelangi Nger menika Nyemelangi samangke kula aturi maringaken kemawon ha napa-apa tumon ing atase Narendra kula menika ratu kok nyilih-nyilihke negara dhateng sinten kemawon menawi ngantos kawanguran dhateng putra Pandhawa sanesipun Tan Wurunga dadi kemeren yen putra Pandhawa padha kemeren mesti do nyilih negara Ngastina terus kula niku ratu sing kepiye ratu dianggep sing kaya ngapa Baduna mboten bakal dirembug dening para penisepuh negara Ngastina klebu anak Prabu Duryudana ingkang bakal ngrembug ora-orane ento anak Prabu bakal owel yen to negara iki disilih dening Pancawala jer kuwi anake dhewe heeh mula kowe ngenten ana ning alun-alun ndene alun-alun heeh ya ning janji lho Mbah janji apa nek nganti Siwa Ngastinagara ki sing tak goleki pisanan dudu sapa-sapa ning kowe. Kowe sing tak goleki. Nek diketemu nuwun pangapura, aku wis nggawa glugu tak nggo geceki kowe. Mbok aja glugu. Oh, mengono kok gawe trata pikir lho kowe. Ning tenan wis, metu njaba dhisik, aku sing tanggung jawab. Aku sing bakal mene wangsulan karo kowe. Negara diwenehke Pancawala apa ora? Ya. Nek ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Pakde. Aku nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pakde Mandura aku nyuwun pamit. Yo, Antasena sing ati-ati. Mbah Pakde, aku njaluk pamit ya. Inggih nggih ngatos-atos. Simbah Durna aku nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yang penemban kula nyuwun pamit. Ya, Pancawala. Ora sandadak kuwatir mesti kelakon dadi ratu ning negara Ngastina nggih Pancawala. Inggih, ngestaken dawuh kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Wah Mandura kula nyuwun pamit. Ya Pancawala aja kaya bocah cilik. Eyang Pate kula nyuwun pamit inggih nggih ngatos-atos. Wis Pakde Simbah sekecake lenggah aku tak metu karo kakangku Pancawala. Kok ora Bu? Wonten dawuh Yai. Lha model lamban kados mekaten menika kados pundi jagat Dewa Bathara. Kula namung sumarah dhateng paduka Yai Prabu Ngastina. Awan wonten dawuh kula nyuwun Pancawala Antasena dipun damel wangsul wonten Garing Amarta. Sampun ngantos damel goreh raosing manah kula. Kula Prabu Baladewa. Kula nyuwun pemanggihipun Kula Prabu menapa pantes sing atasipun bayi wingi sore badhe ngambil kedatone Ngastina. Nyatanipun menika negari boten wujudaken satunggiling barang tekotipun suwun ngambil menika boten pantes. Yai menawi perlu kula ingkang badhe ngemutaken dhateng pun Pancawala. Estunipun kala wau kula badhe ngemutaken namung ngemuti bilih menika wonten ing pasewakan. Mangke mindak ndadosaken pasulayan boten prayogi. Kapasrana dhateng Raka ing Mandura. Kula ingkang badhe damel srana supados Pancawala lan Antasena lan wonten dawuh menawi ngantos Pancawala lan Antasena menika mangke merguguk utawa wadon boten purun wangsul kula semanggaken dhateng Paman Harya. Nun inggih ngestaken dawuh. Baduna wonten dawuh nggih menawi wonten akalipun kula pasrahaken dhateng Kurawa nanging menawi wonten akalipun sumangga Bapak Penembaning Sukalima. Oh nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Dimas Kartomarmo wonten timbalan budhana kang padha sibo jeneng ingsun Arsa Kundu Kedatun kawula nun paramadal pasilan nyuwun tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarmo. Mbah Pate apa ayo linggo sing apik. Engko ditanya. Ora. Wis tenang wae ora. Aku ora cengkiling. Tenan, tenan.
Aku wedi tenan aku. Aku tak takon diwangsuli ya. Ah iya. Sing ngetapke Kurawa mau sapa? Aku Sing ngakon anak Prabu Duryudana. oh jauhe piye? Kon mateni kowe. Aku nyatane ora mati ngene kok. Berarti lengane isih akeh. Lho ngopo padake sentir? Udu aku lho Antasena, aku tobat tenan. Aku aja tok kapak-kapak ki ya Antasena. Wis ngono wae nek takon wis tak wangsuli aku tak bali rono. Bali piye? Kowe dadi pesakitan, kecekel ning tangane Antasena ora entuk bali. Aku mbok tak bali. Aku tak bali ya. Ora entuk. Nang kene wae. Nek nganti aku konangan anak Prabu Duryudana darani rundingan karo kowe. Rundingan ya ora apa-apa. Men dipecat lemu dari patih. Aduh. Aku tak mulih rono. Pengen mulih rono, pengen selamat, Pengen. nek pengen kena bali rono ning ana syarate. Syarate apa? Syarate kowe nek tak undang Sengguni ngono lek wangsulan dalem Pak Guru ngono ya. Aisin aku. Wegah aku Antasena. Aku ki wong tuwa. Gelem ora? Ora gelem tak kepruk watu ndasmu. Ya wis gelem. Ya, ngono anggere kowe ora wangsulan ngono ki tak ajar kowe. Iya iya. Sengguni Dalem Pak Guru. kelas pira, Li? Kelas Wis tuwa kok kelas 6 nunggak ping 8. kok nunggak terus ngopo mergane? Isin aku. Isin kula Pak Guru. Ora sa isin. Kula nakal. Oh, nakal. Nggih Pak Guru. Ngopo kok ra munggah? Nginjen roke Bu Guru. Nginjen roke Bu Guru. Nggih Pak Guru rok di PP kok Pak Guru. Oh, tak kira nek lagi mulang. Mboten wonten. Anek nginjen rok di PP ki weruh apa? Weruh jepitan. Jepitan Pemean Pak Guru. Mumpun nggih Pak Guru, mumpun nggih. arep endi? Ajeng wangsul. Pelajarane pun telas. Kena nandhake kuwi. Mboten iso Pak Guru. Kepruk watu sirahe. Iso ora? Saged. Saged. Ya wis gawe nembang. Gawe wis, saka kene tekan kono. Lagune napa, Pak? Ah terserah manut kowe. Pak Guru ki seneng nek muridé iso nembang sing lancar. Aisin ya Pak Guru. Ora sa isin ora apa-apa gawe wis. Gawe nembang. Ndang. Mentok. Ya wis ora apa-apa. Mentok. Sing lancar, ora lancar sabet garisan. Nggih Pak Guru. Karo ndono nembang. Nek mandeg tak bandem watu kowe. Nggih. Mentok. Mentok. Tak kandhani Pak Guru. Ya. Iya ngerti nek mentok tak kandhani. Tak kandhani. Wong rupane Pak Guru. Oh tak ajar kowe. Mboten Pak Guru. Bandem saka kene. Sini. Hamba aja ngetak ana kandang. Wae. Dik Patih. Sampeyan niku Patih lho. Patih ki wong nomor 2 teng negara Ngastina lah kok mentak. Apa ora isin ditonton kawula semene akeh? Tak kandhani mengrupa. Dik Patih, sampeyan niku ora kaya ngono ki to. Ah, kula isin, kula niku pendhita, kula niku kanca sampeyan. Lah kok dadi sampeyan nyanyi mentak
iki niku ora yo mirang-mirang kita Depate. Tak kandhani mung Depate aduh. Mbok ampun kaya ngoten ta Depate. Mentok. tak kandhani mung rupamu. Kula diduduki Antasena kon nembang. Oh, kula ketiban watune ya kok melu nembang iki. Ku karepe dhewe ra. Mentak. Ana wong tuwa-tuwa kok do ora ngerti isin. Tak kandhani. Man, sampeyan iku wong gerang lho. Nyanyi turut dalan penake dhewe. Mangrupamu aku ra iso meneng dur. Anggere meneng dibantum mangrupamu angin sini. Terus sakana Lho wonten dawuh. kowe maju ya Cah Bagus. Maju Antasena Patenana. Mentak mong. Kowe karo ge maju terus sakana. Musuhe Antasena. Antasena pateni. Mentok. Wis pokoke wong telu miangon mentok kabeh. Oh, Andrawasi watune wis digdaya lho. Ing atase ming dibantem sing didhawuhi Paman Pati Sekuni kok kula sampean ya melu. Ora. Gugu karepe dhewe ora Mentok. Oh, pancen jahitan Antasena ki ya pinter tenan kok. Watu dijo pajakku kok aku anggere ketiban watu kok iso mentak-mentak. Lah nggih, kula ya gumun kok. Kula kok ya iso dadi ketiban watu kok ya iso mentak-mentak. Mangrupam. Oh, nek ora ngados teko segar kosone mboten adoh. Oleh bantem saya banter. Aku ya gumun lek kok dadi daya temen. Mangrupam ayo ngono katone. Oh, iki nek ora ndelek rekoso Ngrekoso ora mboten ndelek soalé. Munyok. Oh, manus maning jajanan sekretaning bawana. Iblis lanang Antasena tiban cundha manik mbok dadi setanas. Lele iki nenggolo kok marang tangan kowe. Nenggolo iki ampuh. Nek nggo mateni wong rada dosa ki ora gelem mateni wae. Lho, nyatane tiba ning tanganku. Piye? Lho, iki pusakaku. Lah iya aku ngerti arep piye. Tak jaluk. Amoh. Lho. Tomo piye? Emah kuwi nenggalaku tak jaluk. Ora bakal tak paringke to tak caoske Siwa Mandura. Ora bakal tak caoske Siwa Mandura, Siwa Baladewa. Iki wis ning tanganku. Tak jaluk Antasena. Ora tak jaluk, ora. Mati aku. Bubar maut. Siwa Ngastina golek papan pendelikan. Siwa Mandura mlayu, Durna mlayu. Lah iki nek nganti suwung Ngastina, monggo kakangku Pancawala kepengin dadi ratu ning negara Ngastina. Lungguh dampar tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Pandhu, tinggalane Kanjeng Hyang Prabu Sentanu. Jarine sing dilenggahi Siwa Ngastina kuwi dampar tiron. Monggo nek aku ora nyekel salah siji kami tuwaning negara Ngastina, ora ngerti apa syarate, sengkune cegate ngamuk. Anak Prabu Mandura mlayu, anak Prabu Ngastina mlayu. Kakang Penemban Durna ya mlayu. Iya aku nek ora mlayu kecekel Antasena mesti diwirang-wirangke kon nyanyi mentok-mentok. Apa Pak Guru? Arnendi ajeng wangsul. Arep bali kok malah dolan. Kuwi murid apa kuwi tak takon? Murid sae Pak Guru. Murid apik dengkulmu mlocot kuwi. Ayo Mbah, iki ora guru karo murid, tengok sing apik. Nyuwun pangapunten Ndara. Ndara sapa? Aku putumu kok Ndara. Ora usah kuwatir. Aku tekan kene iki nyekel kowe ora takon ngopo-ngopo. Lah terus Simbah Pati sing ngerti kahanan sejatine negara Ngastina. Nggih. Siwa Ngastina kae lenggah dampar tiron to leres. Lajeng sapa Mbah sing kira-kira iso ngerti aku apa Kakang Pancawala kuwi pantes lungguh dampar keprabon sing sejatine sapa?
Ngastina menika nggadahi pusaka wujud gajah. Inggih menika Kyai Antisura. Kyai Antisura menika ingkang ngertos sinten ingkang benjangipun saged lenggah dampar ke Prabuning Ngastina. Menawi jengandika Anggir Antasena kepengin mbuktekaken monggo kula beta kula kanthi sowan wonten wantilanipun Kyai Antisura. Terus mangke panjenengan nyuwun priksa kalian Kyai Antisura ingkang ngraka Anggir Pancawala lan panjenengan menika pantes napa mboten lenggah dampar ke Prabuning Ngastina. Mangke menawi pantes tartemtu Kyai Antisura badhe nglenggahaken Anggir Pancawala menapa Anggir Antasena. Oh ngono, Pak. Inggih. Yo, tak tutke kaya ngapa? Kanane Kyai Nuwun sewu Kyai Antisura. Kula pun Pancawala putra sinuwun Prabu Darmakusuma ing Ngamarta. Jernyatanipun Ngastina menika estunipun kagunganipun punden kula para Pandhawa. Monggo kula menika turasing para Pandhawa turuning Pandhawa 5. Mugi parenga paduka anitik dhateng jasad kula menika pantes lan botenipun lenggah dampar gading negari Ngastina. Menawi tetela sampun pantes tuwin trep kula lenggah dampar ke Prabuning Ngastina, monggo Kyai Antisura kula aturi badal saking wantilan nglenggahaken ingkang abdipun Pancawala wonten dampar ke Prabuning Ngastina. Kyai Antisura Cumangkah hangkro sesumbar lindo bumi gunjing kumaluduk kuntur katup ingkang sekawit kendel telale wiwit dipun ubahaken suku dipun ubahaken mangajeng mamburi satemahku mrenceng konang rante saya dangu saya banter ngene ngobahaken telale suku den sendal rantai pedhot parandene ora nglenggahaken Raden Pancawala Raden Antasena mlayu mancing alas ketitik Kyai Antisura mboten mailu aturipun Raden Pancawala malah mlajar mlebet telenging wana. Kang aja sedih hatine ditrimak-trimake nek Kakang ora kedunungan Wayu Ratu aku ora kedunungan Wayu Ratu lan aku karo Kakang ora kuat lungguh dampar ya wis dadi pestine sing gawe jagat. Iya Dimas Antasena sak banjure piye apa kudu bali marang kasatriyan rasah tetep nang Ngastina ngenteni baline Kyai Antisura mesti kae mboyong wong sing bakale pantes lan trep lungguh dampar ke Prabu Ngastina. Ngono Dimas ya. Lah kula pripun kowe tetep dadi murid. Oh inggih mentok wis nyanyi wis. Oh inggih ngestaken dawuh. Pokoke nang Ngastina Simbah Sengkuni tetep nang Ngastina. Janji kowe lunga saka Ngastina tak goleki. Oh tak ajar dhewe. Oh inggih ngestaken dawuh nggih. Ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang. Oh kandak mleguduk sualu kembal semerante hawala. Inggih ger wayah Mas. Sinuwun Prabu Setija Bama Narakasura kula tampi akarya bapa rasemanipun ingkang bapa ing Saka Lima. Namung parenga kula ngaturaken salam taklim kula katur nggih wayah Mas. Nggih Kanjeng Hyang. Kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang wayah. Wonten menapa dene Janur Gunung Rawujeng ngandika Kanjeng Hyang wonten ing Traju Trisna Hyang. Ah menika ngaten nggih. Wayah kula Prabu Setija Bama Narakasura estunipun anggen kula kejarang-jarang prapta wonten negaring Traju Trisna menika mboten kanthi kasengaja jalaran mugi andados ing kawuningan bilih negaring Ngastina dinten sakmangke geger sabab saking menapa mugi andados ing kawuningan mboten sabab saking menapa wis saking tingkah polaipun inggih menika kadang jengandika wayah kula pun Antasena lan wayah kula pun Pancawala anggenipun Pancawala menika kepengin nyuwun ngambil negaring Ngastina mboten kita namung sekedhap anggenipun kepengin raosaken dados Nalindra. Kula nuwun sewu lho, Nger. Estunipun aneh ing atasipun negari kok dipun suwun ngambil menika ora mboten nama saemperipun lan mboten nama saklimrahipun. Menawi badhe nyuwun ngambil menika mujudaken satunggiling barang menika tartemtu badhe dipun nampilaken. Nanging menika negari lho, Nger. Menika negari. Inggih. Satemah dadosaken geger antawisipun Kurawa lan Antasena. Krana kadidayanipun ingkang rayipun Antasena menika pancen kondhang bocah ndugal kewarisan
Kurawa bubar mawut. Nadan ingkang Bapak Eyang ing Sukalima majeng ing pabaratan ngasta Kyai Cundamane wadene Cundamane saged karebat dening Pun Antasena. Anak Prabu Baladewa ugi semanten ingkang wayang Mandura ngagar Kyai Nenggala ugi karebat dening Pun Antasena wekasan sakmangke sami kepelajar. Lajeng wigatosipun menapa dene Kanjeng Hyang ngantos dumugi wonten negari Traju Trisna. Jer menika sanes perkawis kula. Menika perkawisipun Ngastina kaliyan kadang kula pun Dimas Antasena. Kula namung badhe caos kabar. Nalika mlajar kala wau, anak Prabu Duryudana muling kaliyan ingkang Eyang ing Sukalima. Kanjeng wong Ngastina utawi Kanjeng Paman Duryudana paring dawuh menapa, Eyang? Ingkang Paman inggih menika ing Ngastina paring dawuh, Bapak Durna, kula aturi pados pinto srayan. Sinten kemawon Nalendra Satriya Brahmana ingkang saged ngrebat malih negari Ngastina sakitanipun Antasena lan Pancawala mboten ujar mboten kaul tentu kula badhe maringaken negari Ngastina menika sak sigar semangka dhateng Nalendra menapa Satriya ingkang saged ngrebat negari menika saking tanganipun Antasena ngaten nger ngendikanipun ingkang Paman Duryudana Semangka hanggro sesumbar lindo bumi kunjing kumaluduk kundur ketup lumembak penyu kangku mambang jagat pasan Bathara panjenenganipun Eyang Durna menika mboten namung kandhek wonten ing pangandikan nanging kababar dados pakarti. Kula menika pendhita lho, Nger. Kula menika mboten badhe wantun matur dura. Menawi ngantos kula wantun matur dura tegesipun kula ngregeti dhateng jubah kula piyambak. Ngregeti dhateng kabramanan kula piyambak. Menawi delon mekaten, Eyang sakmangke sampun cetha nipun Paman Ngastina sinten ingkang saged ngrebat negari Ngastina saking tanganipun Antasena badhe kaparingan negari sak sigar semangka. Menika leres. Menawi ngaten menapa ingkang wayah ing Traju Trisna pun Stiza Bama Narakasura dipun parengaken sabiyantu botrepotipun Kanjeng Paman Duryudana. Menika malah langkung prayogi mlajeng andika saged ngrebat negari Ngastina. Kula ingkang matur menawi negari Ngastina badhe kaparingaken Nalendra ing Traju Trisna Prabu Stiza Bama Narakasura. Kakang Mas saking jangkar bumi ngantos dumugi titik lenggan sakmangke paduka Kakang Mas Antarja dereng paring dawuh kelawan Kang Rayipun Bambang Irawan. Nedya tedhak dhateng pundi lan menapa wigatosipun adiku diadiku cah bagus Irawan wonten timbalan pawarta sing dak tampa lamun adiku Antasena ndumbani kelawan kersaning Kakang Mas Pancawala sowan marang negara Ngastina ingkang wigati mung bakal nyuwun ngampil dampar negara Ngastina ewadene Kanjeng Prabu Duryudana ora maringake negara marang kadangku Antasena wis ditekadi ento bakal mbedah negara Ngastina. Mula wektu dina iki Yayi aja nganti siadilan pun Kakang keri ing gawe upama mengko Dimas Antasena bisa mbedah negara ing Ngastina wis sak mesti lamun pun Kakang lawan Siadi melu ngempek kamukten ngrasakake kamukten negara Ngastina Yayi. Katri gumulung mangrempak ing wadya Kurdakura reka girira nanggana nanging menapa boten dados dukanipun para pepundhen dene Kakang Mas Pancawala tuwin Kakang Mas Antasena pepundhen kula nggadahi niat ingkang kados mekaten Kakang Mas. Perkara kuwi perkarane Antasena apa dene Kakang Pancawala sing wigati upama apa sing diniati dening Dimas Antasena wis kelakon bedah negara Ngastina. Apa kowe ora kepengin yen to ngrasake kamukten negara Ngastina ing sejatine kuwi darbeing para pepundhen Pandhawa ingkang dikukup dening pepundhen Kurawa. Mula Irawan ora usah dadak walang ati. Hayo nusul adhiku Antasena marang negara Ngastina. Ngempek kamuktening Kakang Mas Pancawala apa dene Dimas Antasena. Inggih Kakang Mas monggo kula dherekaken bareng kalopun Kakang Yayi suwawi kula dherekaken janur gunung kadingaren sampeyan rawuh. Dat sabene mung Ndara Abimanyu lah kok niki nganti ingkang raka ing Pringgondani. Oh Semar.
sayektine nggonku prapta ning Karang Kadempel nderekake marang jengkaring Kakang Mas Gatotkaca nggone paring dawuh lawan Abimanyu yen to dina samengko Kakang Mas Pancawala kelawan Kakang Mas Antasena nedya ambedhah negara Ngastina krana Kakang Mas Pancawala darbi pepinginan ora ketang amung sauruping damar saumuring jagung kepingin nyoba lenggah dampar ke Prabuning Ngastina. Kang Raka ya pancen mengkono Siwa. Ning ya ora mokal. Dasare Kang Raka menika putra Pambayun. Putranipun Ndara Pandhawa ingkang Pambayun. Mula pun boten nama mokal. Nek duwe penjangka sing kaya ngoten niku mung jane mung neter ketrimaning urip. Apa ya pancen nyata putraning Ndara Darmakusuma niku kedunungan Wahyu Ratu menapa mboten? Ya mung nek saged-saged aja nganti gawe geger. Tegesipun ampun bebuthek banyu bening kawontenan negara ing Ngastina. Disuwun kanthi ingkang sak sae-sae. Kula kinten nek tembunge niku kebaing tata krama, tembunge alus. Sinuwun Ngastina le nampa ya bakale alus. Pun ning nek dadak nganggo diwenehi perceka, dadak bedah negara niku kula sing ora mathuk, kula sing ora cocok. Merga niku bakal ngobak-obak banyu bening katentreman negara ing Ngastina. Saya-saya piyai sepuh niku nek disuwarani sing rada ora kepenak mawon adat saben sok mubal kanepsane lho Den. Mareka den prayatna samurires eka balik titiyani gandayani Krisna Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti kocap kacarita nalika semanten Jana Abimanyu lenggah wonten sak jawining rangkah padukaning Karang Kadempel wonten tepining wana kadhiraken ngraka nalindring pringgotani Prabu Anom Gatotkaca miwasang yor Patpunakawan dadak sakoleng mangke kapis tinggal kapireng kumrosak wersa ageng samya rubuh kabarubuh rompal kaprabal pelajaring Kyai Antisura nyandak mawi trali Sang Abimanyu ditumpangake wonten ing gigir mlajar kapiyandeng kaget nalindring pring ngendikaken dhateng ingkang Paraka ing Ndarawati ngengingi babakan lampahan ingkang sampun kepengker uda kawis 3 dinten ingkang sampun kelampah wancinipun Anggara kasih ingkang rayi mbabar pasumpenan wondene wanci pasumpenan menika kala wau dawah wonten ing wanci puspa tajem utawi kadara dasih mboten kanthi kanyana-nyana Koko Prabu negari Ngastina kablabaking banjir ageng satemangin ndangaken dampar kencana negari Ngastina kendhang kapracundhang kontal kaprapal guragapan anggen kula wungu saking nendra pungun-pungun satemah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi badhe wonten lampahan ingkang menapa ing tumanduk dhateng Praja Ngastina. Nuwun sewu Yayi. Jernyatanipun menika sanes kewajibanipun Maduka Yayi Prabu. Nanging kenging menapa paduka sanget-sanget anggenipun menggalihaken kawontenan negari Ngastina. Koko Prabu nadyan menika wewengkon panguwasipun kadang kula sepuh Koko Prabu Duryudana. Namung saknyatanipun Pandhawa ugi andarbeni Praja Ngastina. Mila awon menapa menawi perkawis menika monggo sami-sami dipun petang tuwin sami-sami dipun unceki badhe wonten lampahan menapa ing tumanduk wonten Praja Ngastina Koko Prabu. Tripala Dwanarpati Dwinares Wara Kresna kalangkung tresnanira ing Koko Prabu sawetawis rawuh wonten ing Praja Ngamarta Karaharjan tedhak paduka Yai pinantu ing Suka Basuki Koko Prabu ngantaken bekti kula kunjuk ya Kresna tak tampa Baladewa aku ngaturake basaku katura Werkudara tak tampa
Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Janaka tak tampa. Wonten menapa Koko Prabu dene paduka pareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta sumengka pengawak Badra keparengan ndhawuhaken dhateng ngrayipun Punta. Yai. Wale-wale menapa suwanipun ing Raka ing Mandura menika nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Leripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten mugi antatus ing kawunikan. Bilih samangke negaring Astina sampun bedah. Kyai Prabu Duryudana kepelajar ingkang Raka Mandura kepelajar. Bapa Prembandurna ugi kepelajar. Sinten ingkang wantun damel risak negaring Astina? Mboten-mboten sanes kejawi namung atmajanipun para Pandhawa. Inggih menika putrapun Pancawala kaliyan Antasena, Yai. Kula dewa kakangku. Aja waton bisa ngucap Antasena duwe niat apa bedah negara Ngastina. Werkudara kowe tak kandhani. Antasena ngrajangi pakartine kadange tuwa ya kuwi si Pancawala. Ingkang kepengin lan kaselak lenggah dampar ora ketang mung sauruping damar saumure jagung. Nganti dadi dukane Prabu Duryudana. Geger negara Ngastina. Antasena ngobrak-abrik Prasata Kurawa. Nenggala agemanipun Kakang Dyasta utawa digawa dening anakmu si Antasena. Wah, caidan. Pakartinipun Pancawala lare wingi sonten ingkang wantun ngorek-orek dhateng pasuryanipun tiyang sepuh bebecer sastra wirang dhateng para Pandhawa lenggah prayogi kula ing mratitesaken perkawis menika, Yai.